Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken sugeng sonten lan sugeng buka poso dumateng keluarga Bapak Arinta Muji Pranata SHMH beserta istri tercinta Dr. Iva Afsanur Rasida, spesialis anak IB CLC Cimi, ugi putra-putrinipun ingkang kinasih saking tlatah Bojonegoro, Jawa Timur, ingkang satuhu kinurmatan. Dadosaken kawuningan bilih sakmenika wancinipun dahar buka poso sesarengan. Sumangga enggal-enggal buka sakmenika wanci, mugi-mugi siyam ingkang sampun kalampahan ing ari menika dados amalan sae ingkang katampi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang Maha Welas Asih. Kasuwun tumuju ing sasana boga, saperlu buka sarengan kalian keluarga kinasih. Monggo dumateng keluarga Bapak Arinta Muji Pranata SHMH beserta istri tercinta Dr. Iva Ahsanur Rasida, spesialis anak IB CLC Cimi, ugi putra-putrinipun ingkang kinasih enggal-enggal dahar buka sesarengan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.